Ayo niku ibu ya, badhe curhat napa monggo. Monggo mriki Bu. Nggih. Mari ini nggih, monggo Ibu, nggih. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aswane sinten, Bu? Suharti. Suharti iki berarti bojone Suharto iki. Dalemipun pundi? Dalemipun tuwebe Sendang Jambon. Sendang Jambon. Masya Allah. Nggih, nggih. Nyen tidak mriki sak sinten? Kalih putune. Apa tepi-tepi kok dipuruki ngantos mriki? Pengen apa jenengan? Pengen sangu. Berarti udah lama dong memendam rindu sama aku. 25 tuh. Saking pun panggil, ajeng curhat, curhat nopo monggo. Lagi nonton YouTube nih kalau Bapak kados ngaten sing anu. Yang ini adum duit nang YouTube. Pun jenengan bersani ini. Oh, temen YouTube kados niko. Ternyata asline. Makasih. Napa panjenengan nggih sering bersani YouTube? Damel HP-ne sinten? Putune. Oh. Sing nyetelke putune. Terus sak iki lek pun saged kepanggil ngenten iki napa sing dikersani? Kula niku terhati wonten panjenengan ngaji wonten pundi nggih lho Surabaya, wonten penjara nika. Oh, jenengan derek ten penjara pas nika. Kula ningali sak YouTube. Oh. Kali donga nangis-nangis wonten kula iki dalem iki kali nangis. Berarti kula kalian jenengan niatine nyambung iki. Nyambung iki jamaah sejati ngeten iki. Rawuh tepi-tepi 25 kilo niate ngaji. Insyaallah jenengan ganjarane paling ageng. Amin. Yen kersa kula paringi hadiah mboten. Kersa mboten paringi mboten napa-napa. Paringi sarung. Bapak itu sih. Masya Allah, bapaknya sampun kapundut. Kabungan putra pinter nih, Bu. Sampun si Mas Doyo. Sampun. Wah. Yang asli kami sampai dipundut. Putra nih, Bu. Masya Allah, tetap celengan, Bu. Tetap celengan, Masya Allah. Ternyata fans aku. Bu Suharti, Pak Kapundut. Niki. Wah, ya ini penjenengan kakung apa putri sing ngeterke? Kakung. Oh, kakung. Ya Allah, putu-putu soleh nih. Ngeterke mbah putri nih, derek ngaji. Pripun mau jenengan yang ngajak putu nih? Tapi pulung loh, kayak pulau timbali. Lih, aku terno delok pengajian yang jenangan jadi kalau ngatur, oh gih, mungkin kalau merikom bang. Ini tes sepeda motor gih. Masya Allah, satu gih, lek boncengan gih. Selalu dulu loh. Dan ini kok cukup mandi pas lepas sepeda motor. Jenangan? Caget sepeda motor piye mbak? Masya Allah, balapan kali kulo wani. Anton. Nggih, Mas Harti, Masya Allah. Nggih. Asal kula pang penjaran sir kula wonten Kerandur nggih. Nggih. Ya nika kan keringan lari-lari kula nggih. Sedulure nyebut kula njenjing mawon lek wonten pundi malih kula nama dosi ngaten. Masya Allah. Tepuk tangan untuk Bu Suharti, ya Allah ya Tuhan. Bikin tanah surat kalau ngejenengan Pak Dosi. Iya Pak Dosi, kalau ngejenengan. Umpami ngejenengan ngertos kalau megap-megap dan ngerokok beripun. Iya, mungkin buatan ngantos, tak pengkap. Pokoknya penjenengan entang sesuli, ya. Kados, nopo singko harus entang nyata. Iya, saya itu. Iya, ditulungi, Bu. Ditulungi. Iya, sama ini putu, nih. Bu,
kula nggih mboten nuwun sangu, nggih mboten nuwun sarung, nek diparingi nggih monggo. Lah nggih, panjenengan yo yatim. Putune sing yatim pinten? Menawa wayahipun panjenengan wonten sing sampun dipun tilar. Kalih. Nggih. Yuswane pinten to, Bang? Sampun ingkang simbal sampun promo, ingkang simbal dereng. Kese sekolah. Mboten, sampun sekolah sedaya. Sing alit putune? Putune ingkang alit tetes kelas 3. Kok mboten nyangoni jenengan, nyangoni putune. Nggih, matur suwun. Kurang dikeki ya matur suwun. Dadi pun paringe, mboten paringe mboten nomer saestu kula. Nggih, estu kula nggih. Kula nggih namung badhe maringi putune mboten. Nggih, masa kula ngertos kok wong kangen niku kok iso ketemu mboten wis masyaallah. Allah teman-teman banget kula. Sami kula nggih mboten niat maringi panjenengan. Kula maringi wayahe panjenengan sing bonceng panjenengan niku lho nggih. Nggih. Pun ditolak wong sudah kok ditolak. Nggih, iki kangge putune nggih. Kangge putune. Nggih. Kawe niki. Amin. Kula paringi sarung cap, dadi selempet ana kene dhewe. Awas ilang. Nggo duwe te selempet ning ngene. Mangke cal pripun? Ini sarunge cap. Mangga. Ngertose sarung cap mangga saking pundi? Saking YouTube. Sarung mangga, sarungnya Abah Anza. Gak sarung mangga, gak bahaya ta. Mangga ibu. Pripun? Foto. Nyuwun tolong Mas, nyuwun tolong Mas. Nggih. Nah. Kon-kon nggih. Matur suwun. Apa aja. Matur suwun. Nggih, bisa ati nggih. Sami-sami kula nggih matur suwun ten panjenengan nggih. Ampun iki sarunge dipun tampi. Gentos. Gentos pripun? Gentos kula maringi panjenengan terus endi? Ya. Maringi napa panjenengan? Dukun niku wonten ana sak kedhi iki. Apa iki? Nyawer to iki sarune iki. Napa nek bulan lho. Wonten lho nama damel tenger wonten kalih panjenengan nuwun sewu dipunparingi Abah Yai. Masyaallah. Matur suwun kula tampi niki kula aturaken ten anak yatim nggih. Nggih, matur suwun. Niki lho Gusti Allah niku adile maringi langsung diparingi. Tapi enggak tahu kalau dalamnya ada sesuatu. Nggih, Bu matur suwun nuwun dalem tampi nggih. Kalah aku, kalah aku. Kula paringi sarung kalih setunggale kangge putune nggih. Nggih. Pun niki nggih. Ya enak. Dukun enak. Nggih, Gus Arti matur suwun sanget. Nggih, matur suwun sanget, matur suwun sanget. Sarung mangga. Asale maringi Anwar Pak. Abah Anja. Di adem sekeco saestu nggih. Subscribe Anza Channel. Matur suwun Gus Warti nggih, matur suwun sangat tepuk tangan untuk Gus Warti nggih. Subhanallah. Masyaallah.